Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngake cekang jawab setitik ya. Mangga nggih. Moga-moga kang kelem jawab salam diparingi umur panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi yang ngosok. Ayo kang ikhlas nggih. Jawab salame kang ikhlas, muga-muga panjang umure, rizkiye berkah. Anake jadi soleh solihah, sewaktu-waktu gula sampeyan niki dipanggil ning Allah husnul khotimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bittaqwa wal istiqamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiy sallallahu 'alaihi wa alihi wa sallam, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para sesepuh, tokoh masyarakat, bapak, ibu, ataupun kang mewakili, khususipun panitia, seluruh pengurus DKM Masjid Al-Ihsan, khususnya ketua DKM mau ingkang sampun ngaturaken sambutan nggih Kang Ustadz Zainal. Muga-muga diparingi sabar, diparingi istiqomah. Wong ngurusi umat, ngurusi jamaah niku ora gampang, kudu kupinge kandel. Nggih, semoga dongakna paringi sabar istiqomah. Amin. Seluruh panitia, hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya muga-muga kula sampai niki oli barokah sing Allah. Terutama barokah kan nomor siji, diparingi barokah umure. Umur kang barokah niku umur kang kanggo ibadah. Nomor loro dipai barokah rizkiye. Sebab kadang-kadang wong niku bakal duwite setitik niku rada lemes. Nggih badan. Apa maning wong wadon nika. Bakal duwite setitik lakiye niku diundang ning laki enda-enda ora kerungu. Enda-enda budek. Tapi bakal laki akeh duwite iku laki orang jaluk apa-apa mau ditawani arep gawe apa. Nggih.
Wong kene ya modelnya ngoten niku. Bu, anak ibu-ibu model ngoten niku. Mangkat mboten wong niku. Mangkat. Oh iya kali buri nih Kak. Lho mulane muga-muga barokah umure, barokah rizkiye, ya kang nomor 3 barokah anak keturunane. Sebab mboten mungkin kula sampeyan iki selawase urip arep ibadah ning masjid iki mau. Mboten mungkin kula sampeyan iki arep sehat terus. Mboten mungkin kula sampeyan iki arep urip terus. Mulane kudu duwe generasi. Ya niku, iki penting, Mas. Kudu duwe generasi. Mulane Nabi Zakaria niku nangis. Ya. Kenapa? Umure wis 90 tahun durung dipai anak. Tuh. Jadi Nabi Zakaria, Gusti ku lamun kula mati siapa akan merusakan agama itu. Tuh, akhirnya dipai anak ning Allah arane Nabi Yahya. Jadi ini contoh nggih pentingnya. Jadi 3 berkah niki arep bakta ning kula sampeyan bagus dunia akhirat. Mulang sekaligus melaksanakan. Allah ngongkon sholat ning kula sampeyan, tapi Allah mboten sholat, Pak. Tapi Allah ngongkon maca sholawat, Allah dewek maca sholawat. Jadi sholawat niku memiliki keistimewaan. Niki saking bagusnya Kanjeng Nabi. Yo niki. Jadi maca sholawat niku guruwe Allah langsung. Dudu sapa-sapa. Niki gurunya langsung Allah. Apa maknanya Allah maca sholawat ning Kanjeng Nabi? Allah mupai rahmat lan mulyakaken terus ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya sholawat ke malaikat ning Kanjeng Nabi? Malaikat niki njalukaken ngapura terus ning Allah kanggo Kanjeng Nabi. Lah apa maknanya sholawat kula sampeyan ning Kanjeng Nabi? Maknanya sholawat kula sampeyan Kanjeng Nabi bentuk silaturahim kita karo Kanjeng ambilan nyambung. Sebab orang anak amal kan sampai ning pangeran, orang anak amal kan sampai ning Gusti Allah lamun boten lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh mulane Pak, amal niku kang boten wonten selawate iku ditolak. Sembayang niku silaturahim karo Allah. Tapi ning jero sembayang iku kudu disebut arane Kanjeng Nabi. Sampeyan sembayang ora maca sholawat, ora sah salate, ditolak ning Allah. Masya Allah, iki kemuliaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dadi kula sampeyan iki temenan mboten senenge karo Kanjeng Nabi. Bu, sampeyan seneng karo Kanjeng Nabi, karo seneng karo laki seneng. Lho, niki sampeyan kudu perlu mulai ngaji ambiran pinter. Mulane ngaji niku Pak wajib, fardu malah orang wajib, orangnya wajib fardu. Tolabul ilmi faridotun, lo coba ya kan. Apa bedanya fardu karo wajib? Fardu niku lu wajib daripada wajib. Sampai kang mangkat haji, ari balang jumroh niku hukumnya Pak wajib. Ari wukuf di Arafah fardu. Mulane ari balang jumroh kena diwakilaken ning wong sejet, tapi bakal wukuf kena beli diwakilaken. Boten saged. Gering mawon bopong niku. Lho niku pentingnya luru ilmu. Uang niku bakal ana ilmu
rumah tangga ini ku bagus. Wong wadon nikah bakal dijak ngomong laki jelacek, jadi wong dermanya jelacek ya. Iku karane wong wadon iku Pak, wong lanang lu ngomong sepisan, dheweke jawab 17. Wong wadon. Nggih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iki kenapa? Iku wong wadon iku pasti kurang pinter. Pasti wong wadon iku kurang ilmu. Nggih. Tapi wong wadon kang ilmu, wong wadon kang pinter. Lho, niku mulai Nabi Muhammad ku diutus kanggo ngintraken wong. Kelingan boten sampeyan iku ceritane wong wadon kang salihah. Putri Kanjeng Nabi kang aranane Siti Fatimah. Siti Fatimah niki ngongkon lagi kongkon tuku sarapan. Ari ning ngarepku pas segala macem niku kang usah bakal ning jabah wong lanang. Belanja wong lanang, tuku apa wong lanang. Sayyidina Ali digawai duit ning Siti Fatimah, duite niku nembe diterima sing Salman Al Farisi. Karena Siti Fatimah nembe mawon nyeleseaken pekerjaane nika nganyam taplak meja. Kongkon tuku sarapan kanggo sarapane ya Siti Fatimah, sarapane anake Hasan Husain mangkat ning pasar Sayyidina Ali ning tengah dalan ketemu wong lanang niku ngemis. Mas, lamun bahasa kula sampeyan niki kula niki telung dina wis ora mangan. Iku Sayyidina Ali wong soleh. Iya, isun mubengi masih mangan. Anak isun masih mangan, rabi isun masih mangan. Iki wong ngemis niki telung dina turu mangan. Iku mboten pikir panjang, mau duit kanggo tuku sarapan dinakna kabeh niku wong ngemis. Lho kira-kira kula sampeyan lamun wong lanang kene lho kira-kira. Sampeyan resikoe mangsa wania Pak, sebab sampeyan resikoe pasti disemprot ning rabi kok balik Mas. Lho nggih mboten. Tapi iki Sayyidina Ali tidak mikir itu. Karena Sayyidina Ali paham rabi niki wong wadon salihah, wong wadon kang pinter dinakna kabeh. Akhirnya balik jare Siti Fatimah, ya Mas Ali sarapane pundi? Sayyidina Ali cerita. Siti Fatimah niku mboten ngewek, mboten apa ngomong alhamdulillah walaupun matae karo brebes nini. Tapi kira-kira lamun rabi model sampeyan lu rabi sampeyan kaya pripun ngomong. Wong lanang goblok. Nggih mboten? Nggo sarapane bocah. Dina kena wong lho. Kaya lho. Blinding ini kersah ulah ngomong kaya. Kaya. Lamun rabi model sampeyan niku ya Allah. Iku contoh, iku arane wong wadon kang pinter, wong wadon kang salihah. Pengen mboten Bu kaya kono niku? Lah ya nembe pengene bae. Ini Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Ayo mangga. Kula karo sampeyan niki jare Kanjeng Nabi, jare Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula sampeyan dikongkon seneng karo Kanjeng. Kenapa? Sebab Kanjeng Nabi niku wong kang disenengi ning Allah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Ngomong asira Muhammad. Gusti Allah ngongkon Kanjeng Nabi kongkon ngomong. Katakan Muhammad,
in kuntum tuhibbunallah, lamun sira iki ngaku seneng kabeh karo Allah, maka melu karo isun. Yo, kon melu karo Kanjeng. Apa hebate kula sampean melu karo Kanjeng Nabi? Apa manfaate kula sampean melu karo Kanjeng Nabi? Siji, Allah dewek dikandhani, Pak. Yuhibbukumullah, kula sampeyan arep disenengi ning Allah. Ayo saniki. Lamun anak wong niku disenengi ning wong sugih mawon lho Pak, enak mboten? Nggih. Lamun anak wong niku disenengi ning palurah mawon lho, kaya-kaya DKM niki Al-Ihsan seneng disenengi ning palurah, disenengi ning Pak Camat, kaya-kaya lamun ketua DKM ini gare proposal gampang betul. Nggih betul. Nggih. Iki nembe disenengi ning wong sugih, nembe disenengi ning wong kang duwe jabatan, lah niki disenengi ning Allah, jagat niki deke sapa? Jadi urusannya gampang napa angel? Wong bakal disenengi Allah. Lah iku syaratnya mau kongkon melu Kanjeng. Mulane kula sampeyan iki ya seneng karo Allah, Allah seneng karo kula sampeyan. Kula sampeyan seneng karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi seneng karo kula sampeyan. Lah iku caranya apa? Ya mau nurut. Yo, nurut karo Allah. Insyaallah Pak, wong niku nurut karo Allah, nurut karo Kanjeng Nabi, barokah uripe. Insyaallah. Semanten awal nggih, muga-muga walaupun sedetik wonten manfaate. Semanten awal nggih, muga-muga mangga maos Fatihah, barokah Fatihah, kula sampeyan kang sehat-sehat niki terus diparingi sehat, terus dibaringi dawa umur supaya bisa melaksanakan, bisa menambah amal-amal soleh. Moga-moga masjidnya tambah dina niki tambah makmur, tambah kiyeng kula sampeyan niki salat berjamaah, hingga barokah ning uripe kula sampeyan. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala